Mas Tresno Motor asik. Monggo Mas Hendrik sarombongan. Juragane sayur Martina. Oh nggih, pokoknya pasukannya naik semua. Wong biyen kono ya mesine aku kok ya iki dadi mantene makmu ki. Lucu lho Dek, ini lucu lho Dek. Lucu kok dolanan terus ora lucu. Lah iya. Tutik ki jan nek karo. Lucu lho ini ah. Biyen ki mantenmu makmu ki aku sing MC kok bareng gede kok karo MC-ne wedi. Wedi ya, Mas. Iya. Apa kowe ra kelingan? Ayo ibu ikut joget monggo, monggo joget. Ayo Bu. Ser. Om Putra Liranggo ya. Orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku mak iya asik juragane kerupuk
perhatian mobilnya Kijang LGX warna merah. Gone lek Wakidi. Kon ngedol sisan kono ya. Oke. Ning dibeli yo. Pak Wakidi ndi? Oke, siap. Iki cengkareng iki bugal mania kabeh. Ya, oke baik. Ayo. Oke, siap. Lebokke. Nano. Ayo lebokke. Biasane sing nglebokne sampe. Aku piye, Dik? Apa kowe? Oke. Apa kowe? Ayo. Oh, sekali Cikampek. Apa kowe ra kelingan? Ibu monggo lho, Bu, dereng kelas lho. Dolan ning omah Sok. ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Nggih, matur sembah. Kowe Cidra, Mas. Kue Cidra. Buatan Mbah Sinan, buatan Cidra kok Mbah? Ya. Terus. Masuk monggo. Ayo bosku. Seminggu tak tinggal ora kerasan Mas Baiti, dibantu Mas Baiti. hatiku nelongso saben dina sing tak rasa rino wengi katone mata Ayo Mas Mir ini. Lali Nduk. Tut. Ayo garap sing gayeng Mas. Mas ini. Nggih diunggahke Mas.
batinku Mbah Nen. saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok pilara Luar biasa. Waduh. Ini suku laras ini luar biasa. Garangannya jos tenang. Jos. Apa? Siapa sih? Mas Hengki. Mas Hengki. Ini minat garangan iki, Pak. Nah, iya. Oke, baik. Mbah Nen terus pundi malih? Sampun, matur nuwun. Estu. Laras lagi. Tak sewang kae saka katowan ngagem samping tindak lan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku dadi tatapan Atiku bangkre tinggal
aku bisa nyanding Wong bagus sawangan rakyatku iki rena wengi Wong bagus sigar dadaku iki tresnaku bakal nyawiji esemu tansah katon ning netra solas laga mosarwa prasaja yen ngendika tempunge rangura-wara tumindake bisa dadi tulodo matur sembah nuwun. Dulu ayo Oh iya iya. ke depan. Ini petanya Bopo Parjan. Nanti teman-teman kali terus langsung ke Yang situ deh. melihat keberadaan Bokel, tolong. Iya, ayo. Iya, Pade Parjan. Iya, Pade Parjan dulu. Pade Parjan mana? Nane, ayo bangun rumah tanggane Allah ayo mas. Kijing miring ayo mas. Mas. Kijing miring ngedan baling ngulon apa setyane kelakon Allah ayo mas. Penak miring ayo mas. Penak miring tunak weton medhiun Allah krasa penak kok wegah medhun. Nah, iki Mbah Parjan banget iki. Ayo mas. Mangga. Kijing miring. Nanti langsung teman-teman dari kali terus pedungkelan. Allah ayo mas. Monggo Mas Rebo. Kijing miring ayo mas jelas duk. Kijing miring suwireng kok bolong tengah timbangin jeng mlebu ngomah mlebu lho Pak. Ayo mas. Kijing miring ayo mas. Kijing miring Datak nganggo ngono to, Nduk? Lah yo aja lali lek nganggo ngepos dulu ngoten lho parkir. Mbak Parjan ampun kesupen. Iya. Wis. Rapi, kijingmu wis dadi kapan mbok jiko? Mas Yung sabar. Rapi ki sik enom. Kowe kuwi lho. Aku ora kesusu. Wis order kok. Tembok ting celon halah jare kapok kok jaluk maneh halah ayo mas. Kijing miring ayo mas. Kijing miring. Becos nganti ngekardos MC-ne bagus. Monggo masalan. Ambune prengus. Pak Dinar. Mumpung nuansa kayup. Kijing Nanti bablas ke kundang anak. Monggo ayo. Masalah mana masalah? Joko pinggir kowe kaplek MC-ne kanter kaya takak. Ayo mas Kijing miring rentok bales. Halo mas Kijing miring Ya Allah iki wis sepuh nduk kok yo
Mbak Parjan. Terus Ning ya. mengke Mas Joko ngersake mapak sinden badhe Siap. kembang piyambak. Kuwi Alhamdulillah. juragane mainan kancane Siap. Mama Sari kuwi. Oke. Mbak Parjan, sangune tesih kathah napa mboten? Napa pun telas? Nduk, nduk, iki Mbah Parjan, nduk. Mbah Parjan ki Oh, senajan lagi. tuwa, tapi parian mau ngoten. tuna weton medion krasa penak kok wegah medhot Sekop Ayo, sekol. Mas. Sekop sekol. Sekop sekol. Sekop sekol. iki wis tuwa nek penak ya wegah medhot, Nduk. Nggih. Iki wis penyakit, Nduk. Siji loro telu. Papat. Sawerane Mas. Ayo bantu Mas. Oh. Kijing ayo Mas. Oh. Kijing miring tembok ning celone alah jare kapok kok jaluk maneh. Kaya ngene rasane napa kurang lagi tambahi kula. Kaya ngene rasane tresno rina wengi atone Ayo, Mas. ngitra. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring ngetan baling ngulon apa setya ning kelakon dari mana datangnya lintah dari mata turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Yang salah tuku wong lambi. Apa, Nduk? Dodong mateng no uwit. Percaya bokil saiki. Bokil saiki. Ra kablek duit. Lali Otok-otok unite soke. Paparing arah. Arane teklek. Pangule bengi. Arane gengge ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring tergandeng cagak radio nek ora tegel aku Nduk Ra krasa jero. matur sembah nuwun.
kenya kang sulestya putih sekar melati putih kaya warnane tresnaku tulus suci sarta bakti lahir batin mung kanggo sliramu karemo jroning samudra mancara kaya mutiara ngalamun ing antariksa padang sumunar kaya panjerina mangkono iku setyaku sapa wae kang bisa ngrerido nganti tutuping netraku wis pinasti